Ayo. Oh. Kura boten ngertos, Den. Wah. Redo mawur awur-awur wurahan tengaraning ajurit kong maguru kong soong tetek kaya butula ora pandriting turang gesti ora kata ingkang dojo layu wah ora pangling Antarja iki. Ya. Aswatama. Antarja. Antarja. Ora usah semekean. Ganggu gawe apa sing dadi karepku. Wong tuwa yen gedhane elek ngajar kawula tanpa dosa ana parigawe apa kowe? Aku mung golek winih sing jenenge pari ketan bondil. Mestine sing duwe winih ketan bondil kuwi ya para among tani. Arep tak sirnake sing jenenge pari ketan bondil ben kowe sak bapakmu ora bisa kewujudan apa sing dadi karepane. Wah, wong tuwa ora kena diman. Alung kowe bali sak wadya balamu ora bisa. Ketimbang bali alung maju perang nadan kudu dadi patang. Tak wujute apa sing dadi karepmu, Pakde. Oh, maju Antarja. Jebol cakramu. Diam. Oh,